Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng pepanggihan malih para siswa kaliyan kula Ibu Ersta. Pasinaon dinten menika kita badhe nyinau babagan Serat Wedhatama Pupuh Pangkur. Serat Wedhatama Pupuh Pangkur. Serat Wedhatama menika ingkang nganggit Sri Mangkunegara kaping sekawan. Kompetensi dasaripun inggih menika menelaah teks Serat Wedhatama Pupuh Pangkur. Lajeng tujuan pembelajaranipun inggih menika peserta didik dapat menelaah teks Serat Wedhatama Pupuh Pangkur. Dene indikator pencapaian kompetensi wonten 3. Inggih menika kapisan, peserta didik dapat mengidentifikasi struktur tembang pangkur. Peserta didik dapat ingkang pisan inggih menika peserta didik dapat mengidentifikasi guru gatra, guru lagu lan guru wilanganipun tembang pangkur. Ingkang kaping kalih, peserta didik dapat menunjukkan pengertian dan watak tembang pangkur. Lajeng nomor 3, peserta didik dapat menemukan arti kata dalam Serat Wedhatama Pupuh Pangkur. Menika indikator pencapaian kompetensi. Pasinaon dinten menika. Nah, tembang pangkur pupuh pangkur ingkang wonten ing Serat Wedhatama menika wonten 14 pada. Dene Serat Wedhatama menika kaanggit dening Kanjeng Gusti Pangeran Mangkunegara kaping sekawan. Tuladha tembang pangkur ingkang pada kapisan ing Serat Wedhatama pada kapisan menika Ibu cobi tembangaken para putra Semak panjenengan midhangetaken nggih. Mingkar mingkuring angkara akarana karanan marti siwi sinawang resmining kidung sinuba sinukarta mrih kretarta pakartining ngilmu luhung kang tumrap ing tanah Jawa agama ageming aji. Nah, menika tembang pangkur. Nah, lajeng menapa makna utawi filosofinipun tembang pangkur? Filosofinipun tembang pangkur menika nggambaraken tiyang ingkang sampun sepuh nggih. Tembung pangkur menika saking tembung mungkur, tegesipun ngungkuri ingkang saking perkawis-perkawis ingkang awon. Lajeng tembang macapat pangkur menika kaiket dening guru gatra, guru wilangan lan guru lagu. Menapa to guru gatra menika? Guru gatra inggih menika cacahipun larik utawi gatra saben setunggal pada. Atau bahasa Indonesianya banyaknya baris dalam setiap bait.
Ajeng guru wilangan inggih menika cacahipun wanda saben setunggal gotra. Baik basa Indonesianipun banyaknya suku kata dalam setiap larik. Guru lagu nggih menika tibanipun jatuhnya dawahipun swanten ing pungkasanipun gotra. Bahasa Indonesianipun jatuhnya vokal, aksara vokal, huruf vokal, jatuhnya huruf vokal di akhir baris. Kados pundi struktur utawi guru gotra, guru wilangan, guru lagunipun tembang pangkur menika? Monggo kita cacah bareng-bareng. Nah, pangkur. Menika guru gotranipun wonten setunggal guru gotra, banyaknya baris, cacahing larik saben sak pada, sak bait, nggih, 1, setunggal, kalih, 3, sekawan, gangsal, 6, 7. Guru gotranipun tembang pangkur wonten 7. Dene guru wilangan lan guru lagu nggih menika ingkang larik kapisan nggih ming niku suku kata, banyaknya suku kata atau wanda saben sak gotra. Ming, kar, ming, kur, ing, ang, ko, ro. Wolu, a. Ajeng baris utawi larik kaping kalih menika a, ka, ro, no, ka, ra, nan, mar, di, si, wi. Menika wonten 11. Terus guru lagunipun menika vokal terakhir, huruf vokal terakhir utawi tibaning swara ing pungkasan gotra menika i. Nah, mila guru lagunipun i. Guru wilanganipun 11. Terus guru wilangan lan guru lagunipun tembang pangkur gotra kaping kalih menika 11 i. Nah, mengaten salajengipun dumugi larik kaping 7. Lajeng nika kala wau tembang pangkur Serat Wedatama wonten 14 pada. Tembang pangkur nika saking tembung mungkur. Nah, filsafah utawi filosofine. Nah, nika ciri-ciri struktural dari saking tembang pangkur guru gotra 7, guru wilangan lan guru lagunipun 8a, 11i, 8u, 7a, 12u, 8a, 8i. Sasmitane tembang pangkur menika wonten pungkur, mingkur, kawuntat utawi kapungkur, yuda, kanaka lan sapiturutipun. Watakipun tembang pangkur menika teges, nepsu, sereng, gandrung, wani, banter. Menika mathuk cocok kangge cerita lan pitutur. Tembang pangkur ingkang padha kapisan saking Serat Wedatama kala ingkang sampun kula tembangaken ing ajeng. Nah, nika wonten tembung-tembung sanesipun utawi teges-tegese tembung ing tembang pangkur padha kapisan utawi bait yang pertama. Tuladhanipun mingkar mingkur menika tegesipun utawi tembung sanesipun mulak malik. Karenan menika tembung sanesipun nggih menika amarga
Terus mardi menika tembung sanesipun utawi tegesipun gula wentah. Terus siwi menika siswa utawi anak. Sinawung menika tegesipun utawi tembung sanesipun inggih menika katulis. Resmi menika endah, tegesipun endah. Lajeng kidung menika tegesipun utawi tembung sanesipun inggih menika tembang. Lajeng sinuba menika dipun tata. Nah, lan sak piturutipun. Pitutur saking tembang pangkur pada kapisan inggih menika menawa anggone gula wentah menawi badhe gula wentah utawi wulang putra menika kedah migunakaken basa ingkang alus menika badhe ndadosaken alusing budi pekerti. Langkung-langkung menawi dipun ajaraken utawi diwulangake dipun sinau babagan ilmu agama. Menika lare badhe samsaya alusing budi pakarti. Lajeng tuladha pada kaping pindho. Jinejer ning Wedatama mretan kembanganing pambuti mangka natyan tuwa pikun yen tan mikani rasa yakti sepi asepolir sepah samun samangsane pasamuan gonya kanyu ngeling semi. Sami menika tembung-tembungipun sanes menika jinejer tembungipun kususun. Mrih menika supaya lan sak piturutipun. Lajeng pituturipun inggih menika nyajian sampun sepuh wektu nalika bebrayan utawi pegampalan sareng-sareng menika kedah tansah njagi sopan santun lan tumindak saking piyambak ampun ngantos ngisin-ngisini. Menika pitutur pada kaping kalih. Lajeng kangge padha-padha sanesipun panjenengan waos sinau wonten ing Serat Wedatama. Nah, kangge pasinaon ing dinten menika Ibu nyuwun para putra ngisi utawi mangsuli pitakonan menika kangge presensi utawi daftar hadir para siswa menawi sampun nderek asinaon saking katebian utawi daring menika. Nah, wonten kuis utawi pitakenan panjenengan wangsuli wonten ing Google Classroom menika wonten tugas. Nah, ingkang kapisan pupuh pangkur ing Serat Wedatama ana pirang pada. Nomor kalih tembang pangkur pada katelu ing Serat Wedatama menika tuladhanipun pada katiga kaping 3 nika. Nah niki tentokno tembung liyane tembung-tembung ing tembang pangkur kasebut. Gugu
Tuladhane nggih gugu niku tembung sanesipun menapa? Utawi tegesipun menapa? Nah, terus tentokno uga basa Indonesiane tembung-tembung kasebut. Gugu niku basa Indonesiane menapa? Lajeng tentokno guru gatra, guru lagu lan guru wilangan tembang pangkur ing dhuwur. Saderengipun mangsuli pitakon menika menawi dereng dong utawi jelas dereng saged miterang saged panjenengan miterang kula wonten ing Google Classroom panjenengan nyerat kemawon ingkang dereng miterang dereng jelas ingkang pundi. Mangke Ibu wangsuli wonten ing Google Classroom ugi. Mekaten para siswa pepanggihan dinten menika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.